Ngilang penting aku ora melo-melo lho. Ora melok-melok piye? Iku asal usule mergo dekne plang-plang ra mikir kok ora melok-melok piye. Itu akibat dekne ora tau gelemi. Paham? Begitu juga masalah wong soleh. Niki fatwa muhar. Wong soleh ki kudu menarik. Aja sampai wong dolim ku ramah. Pengedar narkoba, wong-wong pengedar barang-barang gak bener niku rak ramah-ramah. Lah kiai ini merengut terus. Akhirnya wong ahli maksiat menarik, kiai ini gak menarik. Iku ya lara, agama sampean ya lara. Mulane ana ayat فبما رحمة من الله لنت لهم. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فاعف عنهم. Paham ya tadi. فبما رحمة من الله لنت لهم. Atas rahmati Allah kowe iku ambek wong sing apik. Umpama kowe wong wangkot, wong sombong, mesti wong bubar. Harus dilakukan. Sama di Madinah santet tak mandek tergandeng, malah paksek. Pak, paham ya? Soal sebab lahir itu macam-macam. Lah sahabat itu cara berpikir ngoten. Kula aja eling bapak nak niku badhe sari sering nadzomno syair ngene. Napa jenenge? تعددت الأسباب والموت واحد. Terus sahabat-sahabat dulu kalau mau perang itu punya logika wong mesti mati. تعددت الأسباب, sebab kematian itu bisa macam-macam. Tapi والموت tetap napa? واحد. Kematian tetap sitok. Sampeyan saiki delok. Saurip-uripe Pak Harto iku dhisik ana gestok, ana PKI, tukaran mbek PKI. Saurip-uripe militer iku matine ya biasa. Padahal saurip-uripe bersentuhan mbek senjata. Kadang ana bocah dolanan malah ana peluru nyasar. Iku nunjukno menungso iku ora iso memprediksi kemati. Orang yang bersentuhan mbek senjata terus kapundhute biasa. Kadang cah cilik mlayu-mlaku kena napa? Peluru. Makanya termasuk kemenangan sahabat saat perang itu diantaranya logika niki akidah. Pernah seorang sahabat itu berhadapan-hadapan mbek wong kafir. Ini sahabat tenan sahabat kan. Ditakoki, kowe nak perang kok kendel? Cirine sahabat Muhammad itu nak perang kok kendel kena apa? Wong kafir takok ngono, nak perang do nekat. Jawab sahabat itu enak. Kamu tahu, kita-kita mencintai kematian kayak mencintai kehidupan, bahkan lebih. Meriang wong kafir. Kamu tahu ya, kita-kita ini mencintai kematian kayak mencintai apa? Kehidupan, ya. Bahkan lebih. Ya, ya meriang, ya. Sawang nekat kan ada lereng. Lah cumanya ironisnya di Indonesia yang niru gitu sing iso nglakoni malah ekstremis. Sebetulnya kita juga harus melakukan itu, tapi ra perlu dadi napa? Ekstremis. Jadi artinya melarat itu ya ora wedi, dikucilkan orang ya ora wedi, mbek santet ya ora wedi, mbek musibah ya napa? Ora. Mergo yakin bahwa kematian kehidupan إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Paham ya, terus liwat ngaji niki tentang sinten لو أنتم تملكون. Terus mangke kula pun pamit ke Anam karena ini besok itu 10 Muharram. Jadi saya nanti habis ngaji langsung pulang, tapi nanti sempat mengatamkan surat Isra. Ini kita tanpa sengaja di dalam Pangeran Ngersakno hari ini tanggal Tasu'a 9 dan pas khatam surat napa? Isra. Jadi kalau yakin niki ya alamat dipun ridani Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Kau cerita Isra niku tentang Nabi Musa. Ya tentang sinten? Musa. Nabi Musa niku diselamatkan dari Fir'aun pas tanggal 10 napa? Sur, nggih 10 Muharram. Ya 10 napa? Muharram. Saat ini tanggal 9. Berarti mengke maghrib pun tanggal 10 napa? Muharram. Iki kula wau janjian kalian santri-santri kula pokoke mengke dalu biasanya kula nak ngaji teng mriki itu karena masuk rumah saya sekitar jam 8.30, jam 9 libur, tapi nanti saya tetap ngaji. Tadi malam kula tetap ngaji teng Sarang. Jadi Sabtu itu kalau gak ada jam teng Sarang, jam 2 sampai jam 5 kula mucal teng Sarang. Tapi karena saya tidak mau libur, libur di sini itu berarti mulang teng Sarang. Nak mulang teng Sarang libur di sini. Saking kalau mau libur, kayak begini tak sekolah no. Saya itu fanatik kalau ada kesempatan ngaji itu saya tidak mau libur. Oke, karena itu tadi saya melakukan kebenaran. Ora ana ibadah tertinggi umat Nabi koyok mulang. Ya koyok napa mulang. Mergo liwat mulang ngeten iki wong Islam sadar. Pentingnya keberhadiran Allah Subhanahu wa Taala. Nek gak ono ulama iku wong ora ono sing iso nerangno taqarrub ilallah kaya ulama. Mergo ulama lah yang iso nerangno logika betapa eleke turu, betapa apike so. Nek ora ulama ya ora iso. Ya mubalig rada iso paling nerangno gunane salat jalbur rezeki, malah wong Islam dilatih kapitalis. Lembaga religius spiritual dikompensasekno mbek material. Paham? Malah jegelan, malah ajaran apa, malah ra jelas. Maksud lembaga sakral dikompensasekno mbek napa? Ambek napa? Kapitalistik, ambek napa? Materialis. Kula termasuk kiai paling nentang. Kowe nak sholat ngene rezekimu jembar. Sholat itu sesuatu yang sakral, jangan kompensasikan dengan yang materialistik. Ya, tapi wong Islam nak ra sholat rezekine piye? Cina ora tau sholat juga. Rezeki opo kok? Cina ora tau napa? Sholat, ya ora tau duha ngene napa? Sugih-sugih. Ya padha-padha duha mari sugih, santri sugih kabeh. Mbuh wedina duha. Medina apa? Ibadah mbek Pangeran mulai bayi uripe di rumah Pangeran nganti mati sing rumah Pangeran. Salat pisan ngajak transaksi. Kulo penentang berat ngoten niku. Ya mergo ora ulama, dadi ya penak nek ngomong plang-plang. Paham ya? Karena itu penting, mulang itu penting. Sampai Nabi ngendikan khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Yang terbaik dari kalian sing ngajarkan Quran. Ini ngajarkan kayak begini. Misalnya dari awal sholat itu dari awal. Itu kalau ulama, kalau Nabi Muhammad terus ditiru para ulama, cara bahasakan itu tidak problem, tapi pesta. Kematian dari dulu ya tidak dibahasakan kematian, tapi pesta. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa. Tapi kita boten. Kita ini anut bahasa-bahasa wong-wong sing non-non agama. Darani kematian kepunahan. Jangan dinosaurus tadi. Nganggep kematian apa? Kepunahan. Nganggep kehidupan dari hukum sosial, hukum alam. Terus kapan kita jadi mukmin sejati kalau nganggep kehidupan adalah hukum alam, nganggep kematian hukum? Paham? Gini lewat ngaji niki ben imane sampean tambah kukuh. Sayyid Husain itu dikapundhuti tanggal 10 Muharram oleh penelikung-penelikung pemerintahnya Yazid. Itu kenapa beliau berani mati? Ketika utusannya Yazid bilang, "Ya Husain, karena Hasan sudah menyerahkan pemerintahan ke Yazid, mbok kamu sekaligus menyerahkan pemerintahan ke Yazid." Jare Husain, "Iya, nak Yazid soleh aku ora apa-apa, urusane Yazid itu ora soleh." Dolim-dolime wong soleh iku nak ngakoni pemerintahane wong do. Zalim-zalime wong soleh iku nak ngakoni pemerintahane wong. Terus jare utusane Yazid, "Nak ngono kowe tak pateni." Jawabe, "Timbang aku urip ngakoni kebatilan atau mati. Idzan al mautu khairun." Karena mereka melihat kematian itu biasa sekali. Sampai muni idzan al mautu napa? Khair. Kalau gitu saya mati saja. Ini 10 Muharram diperingati orang Syiah dengan menyakit-nyakiti diri. Ke imam mereka saat itu luka, maka mereka meniru luka yang sama di hari 10 napa? Muharram. Tapi kalau orang Sunni mengharamkan pesta-pesta itu, apa ritual-ritual kayak itu. Orang Sunni cukup ada ibadah spesial yang tidak rutin. Jadi ngendikane guru-guru kula, pokoknya hari yang cara Allah istimewa kita bikin satu ibadah sing napa istimewa. Misalnya biasanya ra qobliyah ya qobliyah, biasanya sholat fardu tok ya tambahi ba'diyah atau qobliyah. Biasanya medit ya rada lomo, biasanya lomo ya tambah napa? Lomo. Lah nek misale ora lomo medit tukang misuhi bojo hari iku ramah, pokoke ana bedane. Pokoke ana bedane, biasane merengut ya napa ramah. Ibadah ku gampang, ora kudu spesial, pokoknya ana bedane. Ana napa? Beda. Jadi Pangeran sampean ana perkembangan. Urip ana napa? Perkembangan. Tanggal 10 Muharram itu pancen spesial. Jadi delalah Nabi Nuh diselamatkan songko banjir bandang di tanggal napa? 10. Nabi sinten? Nabi Ibrahim saking api di tanggal napa? 10. Nabi Muhammad untuk turun wahyu sing total di tanggal 10. Sing al yauma akmaltu lakum. Kula niku nggih mboten jarak, nggih mboten kultus, mboten mitos. Kula mboten jarak ngaji niki kok pas khatam surat Isra. Jadi niki insyaallah mengke kula khatam tekan surat Isra. Nggih mboten jarak. Niku nunjukno bahwa Allah itu kalau menghadapi sesuatu memang sudah didesain. Sudah nopo? Padahal kula nggih alami, artinya maksa nggih mboten. Itu angan-angan kok pas nopo? 10 nopo? Muharram. Ku nunjukno kalau Tuhan itu ada yang mengatur segala waktu. Kulane kalian nanti diskusi kalian tiang-tiang ateisme sing gak percaya anane Pangeran. Kenapa Pak Bak percaya Tuhan? Toh hukum alam ini berjalan terus. Andai kan tidak ada Tuhan juga hukum alam berjalan. Terus berjalannya itu karena apa menurut kamu? Ya karena alam. Alam itu apa? Bangsane sapi wedhus. Jadi bang aku iman mbek fungsine sapi wedhus atau iman mbek fungsine sing gawe sapi wedhus ya? Makanya iman itu penghormatan pada harkat manusia. Artinya kalau alam ini berjalan sehukum alam, sing diarani alam kok apa? Yo golongannya sapi, wedhus, kuman, matahari, rembulan itu alam. Daripada iman benda-benda mati begini kan mendingan iman zat yang menciptakan itu semua. Dan ini penting. Makanya Quran kalau ngajarkan لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن. Nah, podo-podo kowe duwe keputusan sujud utawa tunduk, lah apa sujud mbek matahari mbek rembulan kurang keren. Aduk sujud mbek sing gawe menisan luwih keren. Paham ya? Lalu cara Quran ngajari lah apa ke sujud mbek srengenge mbek rembulan. Podo-podo sujud mbek sing gawe napa? Sering. Sebab itu iman adalah mengangkat harkat manusia. Jawaban kula lagi. Lah timbang ngimani mbek kebetulan untuk ngimani zat sing gawe kebetulan. Karena mereka tetap tidak bisa menjelaskan. Misalnya kenapa lelaki itu punya hormon mencintai wanita, wanita juga punya hormon mencintai lelaki. Lalu kamu unsurkan karena apa? Karena di situ memang sudah ada desain hormon di mana lelaki pasti senang perempuan. Lah ya desain itu asal usulnya gimana? Lah daripada kowe bulet nerangno teori ra bar-bar, mbok ngakoni wae ono sing gawe bar to. Kowe nerangno nganti jelimet tetep ae dhewe ora paham. Meskipun kita juga ndak paham, sama-sama ndak paham, tapi luwih rasional. Luwih napa? Rasional. Makanya Quran tuh kalau bilang orang-orang yang iman قوم يعقلون, kaum sing dianggap duwe akal. Sing ora iman dianggap kaum sing napa? Layak. Lah saiki wong Islam do bodoh-bodoh mau mikir. Iman iku iman taklid. Akhirnya kesane sing iman قوم sing لا يعقلون mergo bodoh-bodoh. Lah sing ateis قوم يعقلون mergo pinter. Itu termasuk dosane sampean. Kenapa kita yang iman ora tahu mengolah otak? Paham? Sing ora iman aman mengolah otak. Ya iku mulane kudu tobat, ya, kudu tobat. Wong iman ora tau senam otak, sing ora iman aman senam. Ya ku naudzubillah min syarri dzalik. Mulane ketikane Kanjeng Nabi, alamat dunya rusak iku nak wis wong saleh ora pati berperan. Wong dolim aktif. Rusak-rusak dunya napa? Pengedar narkoba itu aktif nganti dok lembaga-lembaga pendidikan. Kadang penyebar agama turu sak kobere. Mbah kabeh kersane Pangeran. Jadi kezaliman menyebar kemana-mana karena pembawanya aktif. Kesalehan diam di tempat. Paham ya? Itu bahaya. Lalu kalau niku iri, pengedar narkoba, pornografi niku iri. Majalah pornografi itu dicetak di Amerika. Paham ya? Playboy itu dicetak di Amerika, beredar di Jakarta. Itu digawa mahasiswa mahasiswi tok kampung-kampung. Saking aktifnya pengedar kebatilan. Begitu juga narkoba ekstasi. Nah kita wong soleh itu boten. Ngenteni takdir, di primbone disimpen. Malah bangga nek ana wong liya ora roh. Mergo spesial. Wajaran opo barang apik. Ciri utama kebenaran itu harus disebarkan, paham ya? Malah nak duwe spesial dari orang malah digo dhewe. Utek nek saya elek ngoten. Mulai drengki nak wong liya apik. Paham ya? Niki kula cerita mawon ya. Biar ada kebangkitan, kebangkitan Muharram. Kebenaran itu harus diajarkan, disebarkan. Jangan sampai apa laju kebenaran itu kalah dengan laju kemungkaran. Kalau itu bahaya, kalau itu terjadi napa? Bahaya. Lalu kalau bolak-balik matur ya, santri-santri kula teng Yogyakarta sing sugih-sugih tak omong. Kowe nak duwe dhuwit, ora usah bantu aku. Pokoke tanah-tanah ning kota sing pinggiratan iku tuku. Nggih napa, Gus? Pokoke nek kowe medhit, misalnya digawe masjid ke keberatan ya nggo mam dhewe. Utawa nggo anak. Logikanya jelas, tanah di pinggir jalan itu tanah netral. Kalau yang megang orang nakal mungkin dibayar bar atau nightclub dan semua komunitas kemaksiatan. Lah nek digawe bar ngoten niku radius 10 meter atau 20 meter apa digo ibadah ora pantes. Tapi sebaliknya juga begitu. Kalau sing tuku wong soleh, Pak Kaji, ya komunitasnya kesalehan. Maghrib-maghrib ana Pak Kaji metu omah ben masjid. Nggak bisa ana Pak Kaji go tasbih mlebu metu mlebu metu. Tapi kan jadi komunitas kesalehan. Artinya apa? Kalau orang soleh tidak kompetisi membeli tanah itu dan dibeli orang dolim, maka komunitas itu menjadi komunitas kezaliman. Dan itu kekalahan kita kalau di mana-mana jadi komunitas kezaliman. Kan jeneng kudu matur nuwun, ana santri rada medik seneng ning gerdu niku kudu matur nuwun. Saya elek-elek santri ku roh apa jek muni astagfirullah. Paham nggih? Lumayan gerdune ana astagfirullah. Lah timbang misalnya gerdu dikuasai cah nakal tok, malah nek wong wedok liwat dibedo, nek sing liwati santri paling bedane santri nganti piye? Ngucap wedi Pangeran. Jadi kita ini harus secepat mungkin, sebanyak mungkin menyebar nopo kesalehan. Ya alhamdulillah banyak santri kula sing sugih melakukan itu. Bahkan wingi wonten sing cerita kula, "Pak Bak, saya itu kemarin beli rumah 200 juta di tengah kota, ya tidak tak pakai apa." Kok pas piyambak umroh mbek kula itu dikenang, pokoke saran kula ngoten. Nak di ngamalno sawane kelemahan 200 juta, wis go anak ora apa-apa, sing penting kowe nak ketunan ngaji ngalor ngidul mlebu kono lumayan. Timbang ngalor ngidul ana wong blodor, ana ngalor ngidul ana Pak Kaji. Penting ini. Dan ini yang disebut syiar, disebut apa? Syiar. Sama tak cerita nih, komunitas kezaliman tundukane angel. Begitu juga komunitas kesalehan. Kalau pun bolak-balik matur. Kalau sudah komunitas kayak Kenjeran, kayak tempat-tempat maksiat, itu adol tasbih pantes, pantasnya adol kondom. Begitu juga wis jadi komunitas Sunan Ampel, adol kondom ra pantes, pantasnya adol tasbih. Lah dalam dunia netral kayak tanah-tanah pinggir ratan Bojonegoro teng Rembang itu kan jenenge netral. Paham ya? Cepet-cepetan sing menciptakan komunitas. Manung sugih-sugih wajib tuku tanah ning pinggir-pinggir. Kulo ijek eling nggih, kulo cerita nggih, mboten kultus niki kulo cerita. Tanah perbatasan Pantura itu dulu milik Mbah Mat. Mbah Mat itu mbahnya Ki Maimun. Walhasil walawal zaman diwaris oleh cucunya namanya Gus Said. Itu ketika Mbah Khim dulu, abahnya Gus Said, itu mau dijual itu tidak boleh. "Aku adol tanah ning Cina iku aduh mati." Logikanya jelas. Mbah Mun juga sering bilang gitu. Nak ono Pak Kaji apa kaji nganti tanahnya didol wong ra Islam niku, kowe atuk ora kaji timbang adol tanah ning pinggiratan mbok dol wong ra Islam. Mbah Khim nanti dawuh teng kula karena saya santri beliau juga. Ya perbatasan hak didol ning gone wong ra jelas ya. Nak sok ben dadi prostitusi sing dosa sapa? Akhirnya Mbak Gus Said digawe warung Pantura, ana musolane, ya santri mlebu metu ketunan kualik lah pokoknya santri. Kadang ya ana sing nggawa alfiyah senajan sampe rokok dangak-dangak tapi cekelane jek alfiyah. Karena itu perbatasan, potensi dipakai maksiat tinggi sekali. Tinggi napa? Tinggi sekali. Jadi wong Islam kudu diperhitungkan, paham ya? Gadah napa? Ini kanca kula nembe kanca kula, "Gus, kula nak duwe dhuwit niku los-los ning terminal ya tak tuku. Tapi nak tuku sitok kok tak urung siar, Gus. Pokoke kula nak tuku langsung telu." Ya cocok. Kula nu bae kiai, kula nu termasuk kiai khumul, artinya jarang tampil di depan umum, tapi Pangeran sayang kula. Lha yo ana wong seneng kula. Kula nu wong sugih-sugih seneng kula nggih kathah. Artinya kula nggih tetep ora basa-basi, kula nggih mboten seneng kumpul wong sugih. Nak dolan teng tak ngel-ngel tenan. Ketemu pas ngaji. Udah sering ben sowan. Mari repot. Kula nu trauma mbek adat gudak-guduk nu trauma. Wis digo sowan duwe utangan, nyewain mobil yo kangelan, ngene kono ngel-ngel aku alal. Ciri utama agama yuridu wa bikumul yusra. Agama iku gampang, ngono iku repot. Sowan nggo duwe utangan, nyewa mobil, bolet tukaran barang alah malah hitung-hitungan barang malah ruwet. Paham ya? Jadi itu harus punya perhitungan agama. Sebab itu Nabi Muhammad tuh ngotot sentral Mekah itu jadi negara Islam meskipun lewat perang. Karena andai kan dulu Ka'bah itu tidak dikuasai Nabi Muhammad, sing nguasai Abu Jahal CS. Akhirnya ada penari perut dan sebagainya. Perang Uhud sukses itu baru kayak penari perut. Sufyan duwe bojo jenenge Hindun. Hindun duwe budak jenenge Wahsi. Wahsi ku budak sing dijanjekno merdeka, digolekno bojo. Dari yen anggere sedurunge perang mesti wonten pesta tarian erotis, tarian pornografi. Lah kok kompensasi dia nak iso ngalahno Muhammad untuk hadiah cah wedok iku. Jadi dulu Ka'bah itu pernah begitu jorok, dimanfaatno wong-wong nakal-nakal. Mulane dari sebagian ahli tafsir, kena apa Nabi Muhammad pas iku ora oleh salat madhep Ka'bah. Nak pas iku keadaane Ka'bah bek penari perut, bek asnam, bek bro. Mulane ora oleh madhep rono sik. Lha iku cara kula nggih rada masuk akal. Sebagian ahli tafsir ngendikan, nyatane ketika Nabi Fathu Mekah niku rapot pertama iku ngrubono berhala-berhala di seputar Ka'bah. Mergo nate lama dikuasai gendo-gendone. Mulane sampean kudu syukur. Kudu syukur ketika ada komunitas kesalehan sing di eksistensi kados Sunan Ampel. Niku kula matur nuwun tenan. Sing sakake Sunan Bonang, baik komunitas nggon walillah iku 50-50. Tuban paling sakit nasibnya. Jadi komunitasnya Sunan tapi orang pati kuasa total. Nah, Sunan Ampel kan total. Gampangane ana wong zalim niku ora pantes tenan. Paham kenapa? Cara nyabu niku ora gak pantes tenan. Nah, Tuban park-park kono cek setengah pantes ya, Pak. Menange rong tenanan, cara menang rong mati napa? Sementara sing ape wiridan ning kawasan Toak wis kadung ra pantes. Artinya sing dolim di eksistensi pakem, sing soleh setengah tengah. Paling sukses ku Sunan Ampel mbek Kudus, nah masalah komunitas. Wis kuwamane ning kawasan Sunan Ampel anane bakul tasbih, minyak Arab, za'faron, buah kono tasbih gedhe cilik sedengan ana kabeh pokoke. Artinya kok sing berbau napa agak begitu juga Mekah. Mekah juga sukses. Kalau di Jakarta, di New York, di Hong Kong, orang nginep di Hilton itu mesti ya wong blodor-blodor, wong-wong pesta itu sing kelar nginep teng napa Hilton. Atau Mekah mboten. Ono hotel Hilton, hotel Hyatt, tapi sing nginep wong ape umroh, gak melepok lah. Hotel mewah kelas internasional sing nginep perkara wong ape napa? Umroh. Wong kula niku anggere jam 2 bengi niku nak ngopi teng lobi hotel Hilton. Mau ngopi ape itikaf niku ngopine teng napa? Lobi napa? Hotel iku wae. Kok dendam zamane pondok ngopi rego 2000. Saiki dendam ngopi rego 200 napa? Eh, buan bangkrut Allah. Pokoke sementing tahu napa? Sementing napa? Tahu. Nek kula nak itikaf niku ngopi riyen teng lobi napa? Hotel. Mboten apa, artinya sukses. Satu merek hotel internasional di mana identik ambek wong-wong ngoten niku. Tapi di Mekah, di Medina itu hotel berdiri berdasar wisatawan umroh, ya, berdasar asumsi banyak wisatawan apa? Umroh. Jadi mlebu rono ya Pak Kaji. Artinya apa? Cara wong nakal mlebu ya ora pantes, mergo sing nguasai Pak Kaji ngoten. Artinya efeknya itu luar biasa. Mana mulai ini saat ini dilatih harus ada kompetisi. Fastabiqul apa? Hayo. Lalu kula terus tak kenang nggih mazhab guru kula Kiai Maimun Pak. Nah, wonten tiyang badhe kaji, ki adol apa? Cuma adol tanah demi kiratan, mbok dol sapa? Misale mbok dol wong non muslim, mesti ada ora kaji. Iku sok ben nek dienggo barang ra bener sing dosa sapa? Artinya podo-podo tetap kaji oke lah didol yang podo Pak Kaji ini, tapi artinya harus di logika lah bahwa itu nanti punya akibat, ya, potensi akibat harus dipikir, paham ya? Napa? Sementang-mentang adol tanah terus kaji lah, jebule bar Pak Kaji teko fungsi tanah wis beda. Saiki nggo bar ora meriang Pak Kaji ini, paham? Saiki tanah dienggo napa? Bar ora meriang. Nah, gak iso dek ngelah, penting aku ora melo-melo. Lho, ora melok-melok piye? Iku asal usule mergo dekne plang-plang ra mikir kok ora melok-melok piye. Itu akibat dekne ora tau gelemi. Paham? Begitu juga masalah wong soleh. Niki fatwa muhar. Wong soleh iki kudu menarik. Aja sampai wong dolim ku ramah. Pengedar narkoba, wong-wong pengedar barang-barang gak bener niku rak ramah-ramah. Lah kiai ini merengut terus. Akhirnya wong ahli maksiat menarik, kiai ini gak menarik. Iku ya lara, agama sampean ya lara. Mulane ana ayat fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fadzan ghalizal qalbi lan faddu min haulik fa'fu anhum. Paham ya? Dadi fabima rahmatin minallahi linta lahum, atas rahmati Allah kowe iku ambek wong sing apik. Umpama kowe wong wangkot, wong sombong, mesti wong bubar. Sekarang tuh kedoliman tuh punya sistem. Misalnya sistem marketing, sing jadi PR, public relation, mesti wong ayu, setengah blodor, wajib ramah. Paham ya? Lah, sementara wong soleh, sing tukang nyoko pengajian wis jenggoten, kuwereng, merengutan. Itu kan terus komunitas kedoliman di daya tarik, komunitas kesalehan di keangker. Anda itu ya rapati cocok cara kula. Memang ndak harus diganti perempuan ramah gitu mboten. Maksudnya wis jenggoten ora usah kereng tuh. Wong wis wedi. Wong kiai wis salamane dikawal wong sangar-sangar. Lah iya. Pira-pira wong cek gelem salaman mbek kiai. Cek lumayan ngoten ampun. Paham ya? Jadi guru-guru kula riyen gadah fatwa ngoten, sehingga tanah-tanah teng perbatasan itu alhamdulillah yang miliknya keluarga Kiai Sarang ya masih miliknya dan sekarang dipakai warung. Hanya dipakai warung itu ya fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, ya ada musola, ada komunitas santri. Bocah ngalor ngidul nggawa alfiyah, nggawa takrib. Mbok paham mbok ora, pokoke digawa ngalor ngidul. Mbok ape ngaji, mbok ape mlaku-mlaku, sing penting kan komunitasnya kesalehan. Ya kaya wong Sunan Ampel nggawa tasbih. Mbok pas bingung eling Pangeran ya ora jelas, penting sing digawa kan tasbih. Mesti digoleki ku aneh-aneh. Wong niat wiridan kok. Mboten sing kayu setigi. Lah, nek setigi ora bedane apa? Padha-padha eling Allah Subhanahu wa taala. Ini masalahnya kan wis percaya magic tuh. Wah, wiridan kayune kudu khusus. Iku ajaran apa meneh? Hanya aneh-aneh wong. Mun kula terusaken ngene iki sing tentang Nabi Muhammad. Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Wabil haqqi lan kelawan gawa kebenaran atau kelawan kebenaran anzalna nurono ingsun hu ing Quran. Ail Qur'an tegese ing Quran. Wabil haqqi lan kelawan kebenaran al mustamili kang mengko apa Quran alih ing atas hak. Nazala tumurun apa Quran. Kama anzala kaya oleh awal nurono sapa Allah. Lam ya'tarihi tabdilun. Ora anyar teko ing Quran apa tabdilun apa pergantian. Wa ma arsalna ora ngutus ingsun ka ing sira ya Muhammad Muhammad illa mubasyiron kecuali ngekei berita seneng. Man ing wong amanah kang iman sapa man dikei berita seneng bil jannati kelan swarga wa nadhiran lan ngekei ancaman atau peringatan man ing wong kafir kang kafir sapa man dikei ancaman peringatan binari kelan neraka. Wa Qur'anan lan ing Qur'an mansubun bi fi'lin yufassiruhu faraqna kelawan fi'il yufassiruhu kang nafsir apa fi'il hu ing dawuh Qur'anan faraqnahu nurono prenco-prenco ingsun to nurono bertahap ingsun hu ing Quran. Nazzalnahu tegese nurono ingsun hu ing Quran mufarraqan hale bertahap. Bertahap fi isrina sanatan ing dalem masa 20 tahun au wasalasin utawa ditambah telu. Niku teng Mekah 13 tahun, teng Madinah napa 10 tahun. Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad hu ing Quran alan nasi ing atase manusa. Lah niki nunjukno mulane wong alim ra mulang dosa. Mergo tujuane Quran diturunno iku litaqra'ahu alan nas. Dadi uzlah iku haram. Uzlah itu tengah ati tok, mboten usah fisik. Wong alim itu haram uzlah. Nek ora alim lah gak padha ana gunane. Tapi nak pancen malah mulang malah keliru to malah. Nak wong alim uzlah itu jelas haram. Mergo awale Quran turun litaqra'ahu alan nas, kudu diwacakno ning manusa. Meskipun atine kudu uzlah. Lah, nek atine ra uzlah nggih keliru. Wong kok gantung mbek manusa. Kados kula ngaten nggih mulang jenengan, tapi arep-arep rahmat di saking Allah bento, tapi arep-arep rahmat ke manusa. Paham? Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad, macakno sira Muhammad hu ing Quran alan nas, ngene jelas nggih, alan nas ing atase manusa. Ala muksin ing atase tenang-tenang utawa ing atase napa nggih bertahap. Mahlin tegese bertahap. Wa tawa'udatin lan tegese bertahap. Liyafhamu supaya paham sapa nas ing Quran. Wa nazala lan nurono ingsun ing Quran tanzilan kelan turun tenan, turun sing sithik-sithik, sean tegese sithik-sithik badha sein sause sesithik sing liya. Ala hasabil masalihi menurut kadar kemaslahatan. Kul ngucap sira Muhammad li kufari Makkah maring kafir Mekah, aminu bihi aw la tu'minu. Imano sira kabeh bihi kelan Quran aw la tu'minu ta ora iman sira kabeh. Tahdidun lahum ta iki dawuh iku ngekeki tahdid lahum maring kufar. Tahdid maknane ngluru cara. Innal ladina satan wong akeh utu kang den paringi sapa ladina al ilma ing ilmu. Min qabli saking sedurunge turune Quran, qabla nuzulihi tegese saking sedurunge turune Quran. Wa hum ta alladzina iku mukminu ahli kitab, iku mukmine ahli kitab. Idza yutla nalikane den wacana apa Quran alihim ing atase ahli kitab. Ya khiruna mongko padha sungkem utawa padha iki iku namane jungkel, sungkem sapa ngake lil adzqan. Maring pira-pira napa niku maneh? Niki napa maneh sing jenggot temen maneh? Dagu napa janggut napa? Dagu nggih, sujjadan hale sujud. Janggut utawa dagu. Wa yaquluna padha ngucap sapa wong akeh subhana rabbina kelawan suci Pangeran kita tanzihan lahu. Bersihna lahu maring Allah an khulfil wa'di sanging nyulayani janji ini sedune kelakuan mukhaffafatun. Kana ana apa wa'du rabbina apa janjine Pangeran kita binuzulihi kelawan turune Quran. Wa ba'tsin nabi lan kautusi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku la maf'ulan yektine dilakoni utawa mesti terjadi. Wa yakhiruna lan padha jungkel utawa padha bernop sujud sapa ngakeh lil adzqan maring pira-pira dagu. Yabkuna hale padha nangis sapa ngakeh atfun bi ziyadati sifat. Wa yazidum lan nambah apa Quran ing wong akeh Quran khusyuan ing khusyuk. Tawadhu'an tegese tawadu lillahi ta'ala maring Allah Ta'ala. Bon niku bahasan sujud, sakniki bahasan liya. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu iku ndonga sapa Nabi ya Allah ya Rahman. Dadi Kanjeng Nabi nak ndonga ngendikan ya Allah ya Rahman. Terus faqalu moko padha ngucap sapa wong musyrik. Yanhana nyegah sapa Muhammad nak ing kita an na'buda ilahain. Muhammad ora mutu tenan. Kita ora oleh nyembah Pangeran loro. Wa te Muhammad yad'u nyembah sapa Muhammad ilahan akhar ing pangeran liya. Mergo Nabi muni ya Allah napa? Ya Rahman. Untung Nabi muni mok loro tok. Muni 99 malah kakuati. Ayo untungnya Nabi muni ya Allah ya Rahman. Muga maca Asmaul Husna jare Pangeran loro ora oleh, apa meneh 99. Wah, sepaya. Jadi yanhana an na'buda ilahan wa yad'u ilahan apa? Ah. Yaqulu donga sapa Nabi ya Allah ya Rahman, terus jare wong kafir yanhana an na'buda ilahan. Nyegah sapa Muhammad nak ing kita an na'buda ento ibadah kita ilahan ing Pangeran loro. Tawa wa hate utai Muhammad uyat iku nyembah sapa Muhammad ilahan ing Pangeran akhir ingkang liya mau sertane ilah sing wis mateng, berarti sertane Allah. Fanazala mongko tumurun apa qulid'ullaha awid'ur Rahman. Ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Qul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar ud'u donga sira kabeh Allah ing Allah. Awit utawa donga sira kabeh Rahman ing Allah sing Rahman. Sammuhu tegese jenakno sira kabeh utawa nyebuta sira kabeh hu ing Allah bi ayyihima kelawan sebutan Allah utawi Rahman. Au naduhu utawa donga sira hu ing Allah bi antaqulu ya Allah ya Rahman. Ayyamma ing endi wae ma zaidatun ay ayya hadain ing endi wae Allah utawa lafat Rahman tat gawe donga sira. Fa wa mengko te donga hasanun bagus. Dalan nunjukno ala hadza ing atas iki apa dawuh falahul asmaul husna. Allah kagungan nama-nama sing agung. Eli musammaha tegese sing diarani napa asmaul husna atau penunjuk asmaul husna. Wa hadani uta awalan rahmanu minha iku setengah sanging al asmaul husna. Fa innaha mongko satane al asmaul husna kama fil hadis. Ini tenan. Dadi kula mangke badhe ngaji langsung wis pokoke niki dirungokno tenan iki. Mungkin ben menangi wektune. Kama fil hadis iku Allahu alladzi la ilaha illahu ar-Rahman ar-Rahim. Ini termasuk sifat paling diulang-ulang, sifat Rahman nanggalan apa? Rahman paling banyak diulang. Al-Malik nggih, zat sing miliki. Niki kula terangno secara syariat mawon nggih. Kalau secara hakikat itu selain sampean ra makome tak pikir ya ora pas. Ngaji publik, ngaji napa? Publik. Al-Malik itu pemilik sejati. Ya kados wau, kalau dari awal kowe duwe dhuwit yakin itu duit Allah, tentu untuk mengeluarkan juga mudah karena kita yakin Al-Malik adalah milik Allah. Kula niku nate pernah nggih ngaji teng Yogya cerita. Kanjeng Nabi pancen ketara, nak nabi pancen ketara. Ya nabine Pangeran maksudnya ora nabine negara, ora nabine konstitusi negara nabine. Nabi itu nate dawuh ngeten. Ini secara syariat, secara fikih, secara syariat. Ada tiga hal yang manusia itu memiliki bersama. Satu itu air. Nggih, terus pekar al usbu, nggon pangonan, nggih, wal kala. Sing kula perlu terangno teng mriki air. Nggih napa? Air. Saya itu pernah didebat saat di Jogja. Tapi tanahnya kan milik orang, Pak. Bagaimana mungkin air itu milik publik sementara tanah milik pribadi? Tapi zaman Nabi mboten, masih tanah wae pribadi, nah air tetap milik wong akeh. Ya kula terangno, mergo sing duwe bumi iku Pangeran, sing duwe banyu ya Pangeran. Apa ada Pak Bak penjelasan yang di luar itu? Maksudnya di luar Pangeran-pangeran, ini wong nasional. Pak terangno dek. Andaikan kita punya tanah 1 meter persegi, 10 meter persegi. Ya, kita punya tanah 10 meter persegi. Kita punya sumur 2 meter persegi. Artinya air itu pasti milik kamu asal ada jaminan benar-benar air itu ya bersumber dari tanah kamu yang 10 meter itu. Dan itu pakar siapapun asal gak edan gak akan bicara demikian. Pasti mereka yakin bahwa mata air yang kamu gali di tanah kamu itu berasal dari berkilo-kilo tanah yang tidak milik kamu. Paham ya? Mata air yang mbok gali neng tanah itu pasti dari air yang berkilo-kilo dari tanah yang tidak milik kamu. Lah, aku nyoko air UM pisan, ya berarti pastikan bahwa sumber itu hanya seputar tanah. Ya ora ono apa bae ngono. Lah iya, ya ora ono nak banyu UM dhewe, nak ngono padha ae. Paham? Ya, artinya bener-bener semua milik Allah Subhanahu wa Taala. Lho, soal ana etika publik ora melok gawe sumur ya paham, itu etika publik. Aja ngrasa wae terus kowe nyolong, ya keliru, ghashab jenenge. Karena aire kowe melok duwe, tapi liwate tanah butuh izin. Ngono terus kowe bar ngaji nyolongan yo jare wae. Lah, ora melok gawe kok jupuk ning tanah wong, lah ghashab mliwate lho. Napa? Ghashab napa? Lho. Makanya kulo nggih termasuk resah nggih. Artinya resah itu begini ya. Konsorsium orang-orang kaya kan enak saja nggih, beli tanah kemudian dipakai air yang dijual. Misalnya di kawasan Pandaan. Ya memang tanah pribadi, yang punya ya sudah menjual. Berarti secara hukum ya sah. Tapi masalahnya tanah yang dijual itu potensi airnya tinggi, terus disedot besar-besaran dipakai bisnis. Loh, itu yang punya akibat itu kan tidak sekedar yang punya tanah toh. Nanti sumber air di seputar situ juga kena, padahal itu tidak ikut dijual, paham ya? Nah, ini penting, maksudnya ngeten nggih, kula nerangno al asmaul husna al malik, bahwa pada akhirnya pemilik sejati Allah Subhanahu wa Taala. Makanya negara itu harus punya regulasi tentang itu, harus ada permainan fair. Paling tidak ya pajaknya tinggi lah, karena ketika air itu milik Tuhan, milik publik, ya harus pajaknya nopo? Tinggi, sehingga pajak itu nanti bisa kembali ke rakyat secara umum, paham ya? Tidak hanya untung yang punya tanah dan produsen nopo, PT nopo, air misalnya. Paham gitu? Terus itu al malik, kemana pada akhirnya pemilik sejati Allah Subhanahu wa Taala. Artinya ngeten iki, kula nerangno niki, ketika jenengan wiridan ya malik itu kudu nglahirno sifat lomo, mergo yakin nak dhuwit berase sampean ya wae Pangeran, dadi nak ngekeki ra tukang undat-undat. Jadi wiridan wiridan Allah itu kudu wajilat qulubuhum, ora muni ya malik ra karepe. Kadang roh karepe tapi urusan egois. Ya malik, jenengan sing di langit bumi, sing duwe rezeki kathah, mbok kekno kula lah, malah do kono. Wah, parah meneh. Senengane nglibatno Pangeran urusan nyugihno dekne. Bangune Pangeran pesugihan. Artinya kita saat melafatkan malik itu melahirkan sifat-sifat derma. Karena pada akhirnya milik kita juga milik Allah Subhanahu wa Taala. Ben ra tukang undat-undat, paham ya? Terus Al-Quddus, zat sing suci. Artinya suci ya tidak punya anak, tidak punya kepentingan, ngoten. Assalamu mu'minul muhaiminul azizul jabbar, kula maknane iki. Al-Quddus, zat sing suci. Assalamu sing selamat, maksudnya wis ora usah kuwatir gitu, Pangeran ora bakal mati, selamat terus. Paham nggak? Aman pokoknya. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana napa bisalam. Al mukmin, kang mukmin sing percaya utawa zat sing aman, sing kena dipercaya, utawa sing ya al mukmin itu mawon sing mudah dipercaya, dipercaya keberadaannya. Al muhaimin, zat sing agung, sing kuat. Biasanya kiai-kiai nak maknane muhaimin itu sing kuat, sing agung. Al aziz, zat sing tidak terkalahkan. Biasanya Imam Suyuti nak maknane aziz itu la yaghlibuhu napa syai'un nggih, yang tidak terkalahkan. Al jabbar, zat sing angkuh, sing sombong. Jadi Pangeran sopan santun melas yang loro, gaya di Pangeran sombong. Wong sombong ku apik, nganggo Pangeran napa? Apik. Al mutakabbir, ya sing sombong, jabbar sing tukang meksa. Al mutakabbir tur sing sombong, ya sing sombong, sing tukang meksa. Artinya kehendak Allah pasti terjadi. Al Khaliq, sing menciptakan. Mulane nggih kula tak cerita, tapi aja lebokno ati. Haram kok lebokno ati. Lebokno utek tok, ora usah lebokno apa? Ati. Mergo iki urusan senam otak. Dadi ora senam ati, tapi senam napa? Otak. Kula nak ngomong lebokno ati nggih marjan urusan munajat, urusan salat ngoten lebokno ati. Iku urusan senam otak. Lah, lebokno utek, ora usah lebokno napa? Pangeran iku zat sing menangan, sing sombong. Niku wonten cerita wong Mu'tazilah debat mbek ahli sunnah. Cara Mu'tazilah, apik iku kersane Allah, nek elek iku karepe manusa atau setan. Kok gak mungkin Allah sing ngutus keapikan ngarepno keelekan. Nang kok ora diutus tapi ora bakal terjadi. Misalnya Allah ngutus Abu Jahal ben iman. Tapi Allah gawe Abu Jahal ku kafir. Karepe tetep aja tetep kafir, wong dekne gawe kafir. Daripada ora jelas ngono, jare Mu'tazilah, nak apik kersane Allah, nak elek karepe Abu Jahal. Terus jare ini ahli sunnah, cara ahli sunnah itu kan pakem khairihi wa syarrihi minallah, apik elek kabeh kersane Allah. Akhirnya mesti bantah, fa kaifa arada amron wa nahahu wa naha amron wa arada. Bagaimana mungkin Allah itu melarang sesuatu sementara menghendaki, atau menghendaki sesuatu sementara dia melarang? Kan paradok. Jare ahli sunnah, saiki ngene. Keapikan mbek keelekan ning donya iku akeh endi? Jare Mu'tazilah ya jujur, ya elekan. Lah berarti Pangeran nak kolah kalah. Mergo Pangeran ngarepno keapikan, keelekan luwe berarti kowe duwe Pangeran sing kalah. Mergo duwe karep ora tau kesampeyan. Mu'tazilah ya mikir, ya nak ngono ya sakake Pangeran, maksudnya sawangane kan kolah kalah. Karena kalau kita pakai mazhab Mu'tazilah itu mirip kayak mazhab Persia kuno. Ini ku Tuhan Ahroman Yazdan. Ini disebut agama Zoroaster. Iku ana Tuhan kegelapan, ana Tuhan penerang. Akhirnya ana pergulatan.